Dadi ngene Ril, lek kate gawe mailing ya, siapno file. Misale iki, iki ono nomor, ono nama. Lah terus disimpen, wis tak jenengi tambahan jabung. Lah terus siapkan file ngene iki sertifikat. Langsung ae di mailing, jret. Mailing ya. Terus iki resep, terus use, jret. Habis iku digoleki file Excel mang. Nah, file Excel mang iku kudune Excel, tak jenengi. Kau ini download, oh di desktop, nggak tau, ya bisa, terus di open, des, terus di yes, halo, iki, oke, nah bisa, nah, bisa ini, semarin kau iki, kan aku cutting kayak nomor nih ini, ya wis iki kare insert, terus nomor lo, terus diberikan kepada sahabat. Iki nama spread lah. Wis iki wis selesai yo, wis kita cek, wis mari 5 Juni yo. Nah, langsung kita iki angkatan 6. PKD Jabu kudune 6 sik tak deloki sik. Oh iya 6 betul. Langsung ae Ril. Iki diklik finish terus iki. Nah, wis dek urut dhewe wis. Ya Allah keliru. Kok siji meneh. Loro. Telu. Loh, wis betul nomere. Mek keliru nomor. Seger waras betul. Nomor papat tiku selamat bendo. Kita cek nomor papat selamat siji, loro, telu, papat yo, Bapak. Nomor terakhir Muhammad Mulyono. Kita cek nomor terakhir Muhammad Mulyono. Loh, betul. Mek cuma nek gini salah nek gini. Iki kok siji yo. Kok gak iso yo. Oh. Masa urung tak save. Oh iya urung tak save. Balik meneh. Balik meneh iki langsung dikenekno meneh. Nah, karena iku dikenekno terus iki dikenekno meneh. Nah, print. Kudune 116 iki. Loh, balik iki sik-sik. Balik meneh yo. Don't save. Iki mang lah. Terus iki balik meneh. Use. Mangono di desktop iki 1725. Yes. Oke. Kita coba lagi. Insert nama nomor iki. Nah, iki nama. Opo gak iso ya langsung 116 ini ya. Kita coba ya. Sementing Eril roh prosesi bisa ya. Nah, langsung kita edit video documents. Oh betul, wis 116, 117, 116, 119, 120, 11, 12, 13. Oke, wis sesuai. Wis langsung kontrol shift S sertifikat PKD Jabung Susulan. Nah, iki langsung di PDF no wis di export. Masih gak kanggo iki dis ilangnya. Don't save wis. Iki di ping juga bingung ni. Iki sing keliru mang di ping don't save. Iki ditutup juga bingung ni. Tabs ditutup. Yes. Kita fokus nang kene meneh. Nah, iki control S. Sertifikat PKD Jabung Susulan. Iki sing versi Word. Nah, terus kita kirim. Terus nang kudune di desktop. Terus wis iki mbok satu so yo. Wis yo, no. Moga membantu.